kalian nggih. Katur kagem para lenggah, ugi kagem tamu undangan ingkang katempin kawula rawuh, semangga sasampunipun jawat asta pinarak wonten ing sasana boga. Katuran menawi Mbak Lian Sindu. Mbak Lian Sindu ingkang dalemipun Mirit, Kecamatan Mirit, Kabupaten Kebumen. Napa Mbak Lian anggen kawula jawat asta tawi salaman kok mengaten? Lah tas pundi, Mas? Kula sampun wundu. Iyalah, dadi ora kena upamane jenengan pun wudu ngemek ngoten mboten tuareng nggih. Nek bukan muhrim hukume haram. Batal. Nek bukan muhrim hukume haram. Nek senggolan. Ning nek ora disenggol muwadir, ngerti lah. Oh ya padha wae iki. Niki wonten daftare panjenengan, Mas. Layang kangen, sido opora, balen, jalan terbaik, koplo, jalan anyar, banyu langit, rondo anyaran. Nah, kita cocok iki, gubuk asmoro, sarangan sambil kemangi, joko melarat, pria idaman, cap, cuma kamu layang suworo. Nah, niki saya diatur ke saya pundirin. Manut. Aku ya manut kok, biya. Alah, wong aja kok manut, ini kayak ngopo. Sing pundi, Mas. Nah, iki sidopora opo balen? Balen ya. Oh iya. Jadi sak wentara pisah, ana greget ning ati, Nduk. Nek iki lagu lho, Mas. Iya, iya, iya. Lah nek kowe balen karo aku padha karo balen karo penggebluk apa? Yo, Mas, daturke balen Mas Kirno. Katak mat-mate kok. Iki kok kaya pasukan apa ngono iso gondrong kabeh. Aku mau wis matur sing sebelah kono pasukan widodari. Kayangan, lah sing sebelah kene ngukir pidian Bathara Kurawa apa piye? Nah. Kurawane Bathari Durga. Tapi jenengan karo playere ngono wis kaya Kakang Adi. Kowe kan mau ling guyu ora nyawang nyong karo Kirna kok. Wong karang kae karo aku, iki asline kok arep ngerti. Lah piye? Kae seje bapa tunggal ibu tiri. Tak kandhani. Ah tangtung-tangtung kowe dinang kene di. Aduh omahmu ndar napa? Lah coba nih wani kene. Monggo Mas Kirna balen. Kayak mau lem ah orang ngiron aku temu Pak Darman. Yo yo yo. Yo. Jane dek aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling eling dek jamane semono rentang runtung anane ora ono liyo. Toyo nganggo teklek kecemplung kalen timbang golek luwe becik alu wong balen dik.
Sabar mas, kok sabar ora kesusu. Terus pian kesusu tundune wis mesti kleru. Es tutik wis dadi anteping kalbu. Tak pelani jiwa raga tulus ing ati. Sabar belaka liwis tak aturi. Yen kuciwa jatuh dibanding duri. Iya dek, yana luputku mbiyen sing gedhe pangapuramu. Yo mas rapopo, mergo aku hilap. Jane dek, aku wis rindu. Wis rong taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek, jamane semono. Arentang runtung, hanane ra ono liya. Rotoyo nganggo teklek kecemplung kalen. Timbang golek duwe becik alu wong balen di. Sabar mas, mbok sabar ora kesusu. Yen kesusu tundune wis mesti kleru. Wis dadi anteping kalbu. Tak belani jiwa raga tulus ing ati. Sabar belak-beli wis tak aturi. Yen kucingku jergeton dibanding duri. Kalian sampun jih. Mun polae sing tukang inceng kuwi lho. Polae yo. Cilik ning ngono ngene ngono ngene. Kamangka aku gumun, ling inceng kuwi gumun. Piye? Nginceng kowe, nyoting kowe kok dhuwur mengiso tekan sikil, yuk mumbul meneh, bareng tengah-tengah kok iso mandeg. Kowe karepmu piye kowe? Aku yo gumun kat mau yo tak matke kok mandeg ning kono ngono kek. Lurus lho Mas, pandangane lurus. Kamangka ngerti nek sing kowe kena upper burden. Mati pula. Walah. Mbak, mati dulu Mbak Lian. Kagem poro leng.